Mas Mirakola warta ase utang durung lahayu aneh kutha Probolinggo turung mesti anggarepen kangen kang bakal sore gotong royong nyambut gawe karya mukti dawa ayo son kakang pamepa alatro nguladolotku Thomas sinompi tumrape wong tanah Jawi kan kopat janare wong susu menawi cepet-cepet kate-kate wong agung ngeti Panambahan Senopati Mapati Amar suci
Aku tansah mikirake kowe kaya keturutan sesambingan sotum katresnan ning nyatane kabeh mau kaya mung angen-angenku tresnaku ora sumelang mung kahanan kang dadi pepalang najan bojroning ati yen tresno ora kudu duweni jaring monggo paribasan wakasan tresno mung trimo pancen nyata kandhane wis kalaka diwit jero kutha nganti desa-desa kepranan indah
pancen nyata kandhane wis kalaka wiwit jero kutha nganti desa-desa kepranan Indah Jaya duwe payatiman klutho setting sound system wayang gamelan wis wis mula wis saiki nganggo Indah Jaya mareme regenge Indah Jaya tetep jaya ora ketang Wantine tengah wangi kepengin kudu-kudu kemakama nyang omahmu tanpa guna urip ora suka ding kowe ora liya monggo win arjunaku iya iya rasaku ora beda rasamu mula kuwe hatimu aja nelangsa aduh sayang jagat iki mung sawiji kang dadi pilihanku ora ya kowe Tanggalnya 15, Bapak Talib. Samun Ekumen, Tanggung Gunung. Tanggalnya 15, Bapak Talib. Semoga bapak-bapak yang kabur kuaturi gaju menang terus mangke sedaya nyapur volumenya mas kurang didik monggo karena bisa campur kuaturi gaju menang so mlebat ana sampiran klambi sing tok weneke kae minangka wujud taline sing tresnamu utuh nganti seprene asrole pancen mung wujud klambine memangnya kok dinuwang mostra najan wis luas bathike nanging isih tansah tak upamara ye klambi bathik warna kuning Oi, nangka oi, praton yakti prasyatyamu marang aku sing tok ugemi tumeka saiki ayo mlebat kang awe-awe klambimu ning sampiran kae sumandal atiku nyawangi kaya-kaya kowe ana sandi Sumangga iki lagu sampun.
kula aturi ngaju. Oi. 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 Tanggal 12 tadi boyo wonten Tanggung Gunung. Kalamun waras liramu batin iki anane tacaramu rasa tresno kang karendem sarwa mikir ati tan bisa gendem kaya rapi saplocati saben wanci tansah anggodo ati nanging aku wedi bloko wong kasane teman lara tresno najan aja en gak dulu nanging cakel sakjroning atiku gonku nandang tresno iki wis kinujrat satreming lampahi kula sama sapa ngendut nyatan umat hatiku wis kebelut saiba bunga rasaku dek lamun bisa jajagan sliramu Jarwanindra nalendra yaksa ngalengka gunes namne saka
crita dik semono Rangga lawe dadi satriyaning praja ning raton gedhe kawibawane Majapahit nyata jembar wewengkone Rangga lawe ra trimane yen nabi diangkat patih derajate wini suda patih mangku bumi marga durung suwe labuh ing negari Rangga lawe banjur kebranang atine kaya kobong kaya bengkao dadane Rangga lawe rumangsa dikiwake nembi dadi patih ora samestine Rangga lawe nantang perang diladeni senopati kebun abang ora ngira apa wis ditimangsa Rangga lawe gugur jroning Madyalaga pundutanipun saking Bapak Tarik Munggah esot bingung gedike sakatriko tinggal urip esun rasane kaya gantung pikiran sareng ngelamun sampai awak dadi kaya wong linglung kabar wis sumabar rikolane sun arep kedodowan ambek neng setan parang riko ninggal sun tanpa jalaran riko eman ambo sampe kapan eson namong nanggung wirang sonanteni nok telan capane lawan ayo deh Nurdin Wijaya hei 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 hei
Pulau Tanjung Unut semangga sami daftar calon kekotoran sedaya gelangganan kang layani pasang listrik paket kilat gawean dipasang lampune pasang lampune muro padang tetes banyu mata kang netes nyirami pipi rasa ra tega aku ninggal ke slirane nanging kebacut aku kudu ngomong apa antara kita memanglah jauh berbeda derita cinta kita wong loro anggaplah impian selamat tinggal oh sayang kepeksa kudu pisahan jenang kula menika katur dumateng kanthi dalem Sito sugeng nyametaken menika jenang kula kowe aja lali marang aku iki ya dek ya nalikane nandang susah sapa sing ngancani dek semono aku tetep tresno lan tetep setia ya dek ya durung nate gawe gelo lan gawe kuciwa ning saiki bareng mukti kowe kok njur lali marang aku sithik kowe nesu banjur ngajak padu aja ngono
Pamane dek biyen yo dek yo kowe janji bunga susah padha dilakoni Aku wis kebacut tresno ya mung sliramu kang katon ono moto yen wengi ra bisa turu bayanganmu wis mlebu pikiranku kok kaya ngene rasane mung tansah kangen pengen waro dheweke apa bisa pamito patris nyanding sliramu jowong ayu kang dadi pamujanku tulungono rasa kangen atiku nganggo esem manis kang tunggu kangen iki bisa mari yen sliramu kowe gelem nabani kang tasuwun rina wengi dadi tamba kang ning ati batin iki anane tak jarengu rasa tresno kagandeng sarwa mikir ati tadi so jendem kaya ora songo dadi saben wanci tansah anggodo ati nanging aku wedi bloko pungkasane samahan lara tresno adoh yen kadulu nanging deket sajroning atiku nggonku lara tresno iki sadar ming lampahi ora usah sapa padahal tuwa atiku wis kapelot saengga bunga rasaku lamun bisa dadak tak sliramu Nun pangapunten Dulur panjenengan Bapak Sugianto pedagang kambing tanggal 16 17 bulan Bapak kula suwun kan sangat pinjen sami keserawuh wonten Dukuh Maron Kademangan Blitar Neng ati katon
panjak matur suwun niki wau panjenengan ingkang kagungan dalem. Segawe dengan Monggo. Pokoke kabeh dalam Banjarmasin adoh Kalimantan. Ojo meri tonggo
bengi kuda sateruse ing desa marga aku golek sing tak tresnani bocah saya ayu laku mengetan neng gorengan terus neng Bandung ngetan maneh menyang Pakel ora ketemu aku terus neng Gesian jebul ora ketemu aduh bocah ayu aja godho aku terus bali neng daleme Mas Mito jebule bocah neng kene la kebun lane rusak-rusuk keburu nafsu wakasane montang manting duitku entek aku dhewe sing jolo koming sapa kae kumplit yang lakune puji watsolae kok nyesemake solah lan bawane dadi lan pantese tope lakok demenake lemung bawaane batang pitu umure setengah tua toplas kesemen lakokan nyono ora ngira yen to aku duwe lara tresno mung kelingan yen to weruh dadi putra tapan piye aku ra nelongso lara tresno
mlaku ning dodo aku ora bisa mari yen sliramu ra gelem nangani pancen aku wong ra duwe mung sarwa susah ning saben dinane aku mung bisa tresnani nanging aku ra bisa duweni tak sanggane tak trimane lara kaya ngene rasane sing tak pikir rumangsa mergo saiki uripe mulya monggo dan Mas Meco. Hei Par Supar, hei Klo Meco, hei Kang Mas Kancil siang menika kirawo. Dan Mas Meco jenengane ku pripun kok wegah omah-omah awangge pon cakal gawe bersambada kesangge pon genah Urus aku yang ngene iki sik ben tutuk senengku omah ki angel apa maneh oleh bojo ayu kek napa ta angele wong dika kacukupan ngetese jumalang aku mong wedi yen dijaluki wedak sing regane larang ben Mas Pecok jenengane ngandika kok kaya wong rabutuh yen kondika rabi kula saku ing bagati wayu Yo aja lali aja dibarengi. Tanggal 4 bulane 9. Bapak Bianto, Ibu Sri Murti, daleme gondang nggih kula suwun kansangan menawi saged aja dibarengi ya. Tanggal 4 bulane 9. Dulur-dulur ten Mas Pecok jenengane ku pripun kok wegah omah-omah awange pon cakal gawe tur sambada kesangge pon genah ora urus aku yo ngene iki ben tutuk senengku omah-omah ki angel apa maneh olah bojo ayu kek napa ta angele awang tika kacukupan kok ngetese jumalang
jaluke wadah sing regane larang asle Mas kecok jenengane ngendika kok kaya wong ra butuh ayam kula dikarapi kula sago ning wagati wayu Sing bener Mbak Yuku. Lan kowe biyen sing nyekseni aku lunga nyambut gawe yen tak tinggal sing jejeg imane nanging nyatane aku ra kuat nandang coba rungu kabar sing tak tampa kowe malah oleh prawan liya aku kerja di Malaysia jadi kuli neng Johor Jaya 5 bulan tadi gaji toke bengkrat melarikan diri kowe lunga aku ning omah sembrono kisahku di Malaysia demi cinta anak istriku di Jawa monggo ingkang pikantuk sampur Tuan atur enggal aju menang sebrana bojo loro nggo tulinan Mas Sapa kandha aku ora godulinan bocah ayu bocah mungkir sipate wong lanang ora kurang kanggo kuwe pakulinan yen monggo sifatmu sing ana tega ora tekan kowe tak goleke batur arewang apa butuhmu kanggo bandingan aja rewel cep meneng waton blonjo ora kurang janji wengi
jebul amung lames kaya ngenteni jebuleng jamar ing mangsa ketiga aku iki prasasat lorotan anto jampi mbok aja mung ngamis kang wis dadine banjur kikeh saprene nggonku ngenteni janji iki prasetyaning ati kadung tresno ming sliramu jawang ayu ra eling dina lan wektu ning ati katon ra bisa ilang saya suwe saya ra karuan najan mung tansah anggadang aku samar yen sliramu ra kelingan wong ayu tak anti-anti jo pijer semoyo wae aku tresno karo kowe kaneng atiku kaya gawe kula iku ora prayoga aku ora bakal mundur aku ora bakal mlayu yen
durung nyanding sliramu ukurane tresno dudu bandha nanging luwiting asmara pun Bapak Kula Marli niki. Halo, Pak Marli. Ya, Pak Marli. Kembang kencur tukule pinggir sumur. Kudu jujur yen to kepengin luhur kembang menur dan sebar awur-awur aja mudur yen to kon urip makmur kembang aren tukule alas janen aja dawen yen to kepengin kakek kembang mawar gandane ambar-ambar ojo kesasar milik barang kemudian kembang jodonge pating sluwir dipit niat nyarep mampir abang-abang gandane timbang jebule ora wani kembang lani iya irung manis lawas ya mek gawe hati ojo nyitraning janji jeruk urut ketuti rubung semo yen pancen subuh kula